Selamat sore Bolo. Oke, waktune makani ingon-ingonane pulo lele. Lele makani lele. Oh, kita tebak dulu. Games Bolo. Racikan sopo. Walah. Games Bolo. Iku mau sing lele cicile. Ikan mana masih nama gede. Oh. Oh. Dari walah. Ben games Bolo. Iku sing rada gede. Aktif penting kuan ini. Iki sing wayahe gede wedhe ae. Sing ingon-ingonan lele. Es ini rong tahun kepungkur ini. Lele rong tahun kepungkur ini. Oh lele. Pakane kudu wegah dene. Lele sing jenis lele. Kasih apa sih? Jumbo. Sithik mangane. Soalnya kabeh. Sok kabeh sowan. Loh. Sik bos. Sik enggak pakai bos. Nah, iki sing cilik sakake bos dipakani bos. Ini lah ya ono isine kok bos. Ono isine baso. Ben ra ono lemuke, tak kei lele. Ya padha wae. Wah, ini ape lali. Wis kae nih. Ngene cah. Bos. Beman. Ini pada nonton sing. Sok kabeh. Nah. Bos yo. Pakani kabeh. Peyok. Anu bos. Jadi lain sisi didol gede ya. Digo lawat diolah. Pangan-pangan dhewe pengen goreng nggak kecipuk goreng ngono ae. Kali kan cuman Pak dapus ini. Nemone patang kolam itu nyanyar, sing nyanyar tawak bos. Sing iki mone ukurane semene, Bos. Paling sange wis antara semene nang Bos. Ini iki ya, ketoke antarane serong nyari lan ora ya semene nang Bos. Sing iki lah swaya ngeses iki. Ini asline swaya ngeses, Bos. Ngeses. Iki lah ngeses. Polisi ana cemplungno kene, dadi wis padha imbang iki wis umur 2 tahun wis ora iso dipaido, Bos. Jadi ono sing semene swaya pokoke konsumsi ngono. Kita jangan penting yo pes, tak kates tukulan diri. Wah, konsumsi dibuak cucuk tukul ngono, Bos. Dari ijo ketipakane ketek ejer.
bulu-bulu aja sehat bos, banyune lah cara iki banyune gak marai lele, gak nafsu makan malah ini malah nafsu makan. Nek banyu ijo terus cara ibarat tuh kena sinar matahari cepet gede ngono ya. Ya wis bolo ya, aku tak atur sik iki wis cukup sebenarnya. Iki mau barang lele kok ini caranya ya, oke.